Ngerti iki lho Pak, sing nakal niku niku. Sumunar datari lintang lintang peke pating kaleng biar yane ya ora ngono kuwi kok ya rungokno detak jantungku detak jantungmu Mas jantungmu manggone ning ndi ayo duwe jantung para iki Cirandri wis larut swara angin sumripit ngidit saya gegerit mana mrengkang nandang wuyu ora lho awakmu ki goleki apa to Mas golek video ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugi welas mring langgam muyung kapurwakan menika buka celuk Kaya tekku marahi wingi kae. Kapan kok ya? Wingi lho, Mas. Mas nganten kali Mbak ngantene pun rawon apa dereng? Oh, alah dereng
rawuh urung teko nduk. Awakmu arep ngopo nek kok ning Yo ora yo manten? sing kuliah takok piye pengalamane ngono. Pengalaman kok ya. Pengalaman maksud iki omah-omah iki. Oh iya iya. Ya urung di pengalaman lagi pirang dino kok. Ya. Wis ora duwe. Urung. Oke, monggo lajeng lho, monggo. Atim. Nggih, nduk iki nyuwun pirsa. Pripun? Wonten dawuh menapa? Iki anu adane jam pinten? Oh, jam 12. Oh, berarti 39 berarti 45 kita harus off, nggih. Adane dipending sik lho isih Iso enek wong. pending. Enek wong mantu bareng kok ya, Pre. La Allah, iki aliran ngendi meneh lho iki Sarini kok ya. Nggih, nderekaken Sugeng Riyatin nggih, Sugeng Riyatin. Ngatos-atos lho, Bu, ming nek dipelurut. Ora. Mutilan kok iki ya. Sarini. Dalem. Tegese ae dirampungin dhisik iki monggo.
Sembah nuwun Sari niku Malasari pikantuk dawuh menika Purwawilis monggo Bapak Tri Lukman.